kawit cilik nganti semene gedhe. Kawit kuncung ngantos belum inggil-inggil ngantos sondro. Iya. Kula menika dereng duweni jeneng lho. Lanjut. Kula nyuwun tetenger Kanjeng Mas. Kaping pisan njaluk tak akoni putrane ulun. Wis tak akoni dadi putrane ulun. Banjur jeneng ya kares ono-ono anak sekolah popo sing praktek. Coba metu sawentara sawangen pojok kula kaya napa? Wis saken tau sapunipun kulon dalam lor kulon menika wonten Surya kang argo banjur menika werdinipun napa Usino ya jumbuh karo kahanan sing kaya mungkin ulun hatur guru wong berkahi durga wiwit dina iki bakal tak benahi ketenger hakara nanging wong lupamono hakara ngono kulun gaya bonane ulun kula matur nuwun sapunika kula sampun Angin Kanjeng angin apa-apa menika dereng caket jalaran kula menika saben dolan saben dolan ketemu kanca kula menika isin Kanjeng isin apa-apa akeh wong kula pun semene gedine nika dereng gajah sandangan ayo monggo lanjut kula nak bondal satu menika rak yo isin to Kanjeng yang yo nggih lanjut kula nyuwun sandangan Kanjeng Rama nyuwun sandangan nggih bakal tak wene ya putrane ulun kula kae nang sanggar planggatan sandangan jupun dhewe wis saken tau hati-hati kula nyuwun pangapunten Kanjeng kabeh sak sampun kula wonten ing kitang pacatan menika kula sayok kali ngangge wonten salah setunggaling mangan menika malah kepingin kula kados mekaten Kanjeng yo kuwi sandanganmu lore kaya ngono sapunipun kula kagem sandangan kula kepengin meruhi kawujudanku kang kados sepuh dadi kepengin ngerteni kawujudanmu sing kaya ngopo yo kae ana sendang pengilon sendang ae kanggo adus para widodari
ojo ngajeleno sing hati-hati ya. Wis sak dawuh Kanjeng Rama. Sadurunge ulun melengki. Romo. Kula nyuwun pangapunten saagengipun. Boten ateges kula ngombak-ngombak sedang menika Kanjeng Rama. Kanjeng. Kula menika kaget ngerteni kawujudanipun kan kados ngaten. Ya kuwi kawujudanmu ya. Ya putrane kuwi. Boten kados menapa kawujudanipun kados ngaten. Angin Tanginge kula menika dereng jangkep yen kula dereng ngadahi papan gunung. durung duweni papan gunung. Menika wis Lanjut. kula nyuwun papan gunung utawa papan panggonan Kanjeng. Ya putrane kuwi. Kula Kae sawangan. Ana alas sing bebondotan. Sing aran alas Setro Bondo Mayit. Babaten ruminen ya kuwi papan gunungmu ya. wis sak dawuh. Jam berapa? Jam berapa? Ya putrane kuwi. Kula Piye? Alas kae wis kok babat. Rawuhipun alas menika sampun kula babat. Ya kuwi bakal dadi papan gunungnya. Kula matur nuwun Kanjeng Rama. Ya. Angin sing pungkasan saya enten ingkang kirang Kanjeng Rama. Tadi Kula nyuwun pangan Kanjeng Rama. Dadi jaluk mangan Menika wis sejaran. cara nggih. Ya, sabar sawetara. Nganti bae nun. Ngapunten. Ya putrane Kula rumah sing praktis. Kakak tak wenehi jejahan nanging jejahan iki aneh tur nyoto. aneh tur nyoto. Dudu batang tikus, dudu batang wedhus sing ambune brengus. Ananging aneh tur nyoto. Aneh tur nyoto. Iya. Menika napa Kanjeng Rama? Ya, rumah ojo nganti salah paremu. Nggih. Yen ana titah mulane jabang bayi utawa menungso sing wis bebojoan duwe anak urut siji lanang utawa wedok sing aran ondal-andil utawa ondang-anting nganti dewasa ora ana tunggale yen ora jual dadi cadanganmu. Janji yen wis surat aja nganti mbok ganggu. Nggih. Yen Kula yen ana titah damlairke jabang bayi loro lanang wadon utawa wadon lanang sing aran kedono kediri utawa kediri kedono nganti dewasa ora dadi cadanganmu.
bayi lanang-lanang sing aran uger-uger lawang yen wadon-wadon kembang sepasang nganti dewasa ora dadi cadanganmu ya. Aja meneh. Yen ana titah damlaike cabang bayi telu. Lanang wadon lanang sing aran sendang diapit pancuran. Utawa wadon lanang wadon sing aran pancuran diapit sendang nganti dosa ora duwe dadi sandangamu ya. Aja meneh. Yen ana titah damlaike cabang bayi 5. Ora bareng lho ya. Bareng sampe tikus. Siji-siji cacahe 5. Lanang-lanang sing ae Pandhawa 5, utawa wadon-wadon kabeh sing ae Pandhawi 5, nganti dewasa ora diwet dadi cadanganmu. Aja meneh. Yen ana titah damlaike cabang bayi wayahe barengi srengenge jebul utawa srengenge metu sing aran julung basin nganti dewasa ora diwet dadi cadanganmu ya. Aja meneh. Yen ana titah damlaike cabang bayi barengi beduk gendeng sing aran julung tangga nganti dewasa ora diwet dadi cadanganmu ya. Aja meneh. Yen ana titah damlaike cabang bayi barengi amblese srengenge kaya ngene iki. Sing aran julung wangi nganti dewasa ora diwet dadi cadanganmu ya. Janji yen wis diwet aja nganti mbok kanggo. Rama mikulun Putrane ngendikan paduka dalem kampung Kasat. Mriku damel nyonyok manah kula utawa gawe kageting manah kula Kanjeng Rama. lah kok bisa? Nggih. Jalaran ing dina iki aku nggondo ana bocah kang katembet nandhang Sukerta. Banjur Yen ora luput asmanipun Aprilia Uti Setia. Nah ini kalau ini siapa ini? jenenge mboten kantenan kok Kanjeng Rama. Coba bareng. Jenenge menika Aprilia Uti Setia Tahir. Putranipun Bapak Iki STW Audio. Ono titele. Banjur ibune menika Endang Estorina boten. Endang Setyawati. Endang Setyawati mlebu kandang disepak sapi. Oh menika lho aku Iya mau cek gak kantor. Putrane ulun sabar samentara. Nyuwun wigatos sing sekedhap dumateng Bapak Ibu ingkang kaya rindu. Napa leres niki dusun Mojo Agung. Rupa Jasung nggih. Mriki wonten ingkang nami Bapak Iki kalian Ibu Endang Setyawati. STI.
gadah putra ingkang nami Aryo Luki Setyan Nail. Leres. Ya putra nuri. Pancen bener. Teng desa Mojoagung ana aran Bapak Kiki karo Endang Setyawati. Banjur Aryo Luki Setyan Nail. Iya. Menika bocah kang ketemben nandang Sukerto Kanjeng Rama. Sungertane Nggih menika laire Surup, Dulung Wangi. Gunung Wangi. Menika badhe kula tadah kala mangsa Kanjeng. Ape mentadak kaya mangsa. Ya. Rumono. Bapak iki mau wis masrahke. Aryo Luki Setyan Nail marang ulun. Dadi